Ursari Dinar Budaya Kawiwitan Ono kidung rumeksa ing wengi teko hayu luput ing lara luput tapi lahi kabeh sim setan datan purun pane luhan tan ono wandi bewah penggawe Allah gunane wong luput geni atemahan tirta balik adotan ono ngarake guna duduk pan sirna Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pangucap meneng meleman nembai ngarsa ilahi awit sampun paring rahmat miwangi tumrap sagung dumadi ingkang wajib den syukuri ing sarina sawengi salami kanthi saputing ati patekur puja brata kunjuk mriyang sukma nelongso bramantya ibarate wong sak donya padha gigila awit kaperbawan berkah kang maha suci rahayu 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 ingkang sami pinanggih widodoner ing sami kala nuwun sanghyang ning para sepuh pini sepuh para aji sepuh ingkang dahat satuhu kinurmatan dumateng para rawuh bapak ibu kakung sumana putri ingkang dahat satu kinurmatan dumateng para alim para ulama para kiai para santri ingkang satuhu rinten dalu mengku kitab wayoning ilahi ingkang kawula bekteni mliginipun dumateng pamangku dalem nuwun injih Bapak Haji Yoyok Cahyono Subondo dalah Ibu Hajah Rinawati ingkang lengan menika netepi darmaning sesepuh pala kramekaken ingkang putri kang kinasih diajeng Erika Ari Lasita jatuh kramanipun kalian Dimas Bara Bagaswara putra kang kinasih panjenenganipun Bapak Sutrisno dalah Ibu Sri Wahyuni para rawuh kang kinurmatan kasuwun kanthi sanget paring idi pangestu dumateng pinanganten sarimbit dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah gampang golek sandang pangan pangpa jiwa tansah kacekapan boten kirang setunggal menapa-menapa ugi enggal angsal momongan amin Allahumma para rawuh ingkang kinurmatan sugeng amirsani campur sari dinar budaya mijil saking kancilan ingkang dipun wengku Bapak Haji Tumar saking Kanjilan ing samangke badhe hambabar para ibu waranggana ingkang sampun kondhang kaloka saknuswantara ingkang sepindhah kawula timbali Sekar Kedaton
saking Praja Malwapati wewengkonipun Praja Prabu Angkling Darma. Sinten to menika? Diajeng Rara Semoga Jarane jarana keji jarana keji sing nunggang para bei sing para abdi cek nong cek kung jarane nurut kalau jengangken angka kalih menika Sekar Kedaton saking Praja Demak Bintara wewengkonipun Raden Patah. Kasemogaken sugeng kondur Kang Mas Eni. Sinten to menika? Diajeng Trika Semangka. Jarana keji jarana keji sing nunggang ndara bei sing ireng ndara abdi cek no cek kung jarane nurut derek ngregengaken swasana ingkang kapungkasan nggih menika Sekar Kedaton saking awu-awu langit menika Praja Pawon wewengkonipun Prabu Den Baguse Klinting. Sinten to menika? Diajeng Linda Popi Semangka. Arati sing nunggang para bei sing ireng karo abdi cek jarane nurut sugeng dalu sugeng midhakaken mingke danetaken kanthi merda mardu mardipaken manah kalian Jampun Sari